Masih di channel kita ya teman. Channel Nona Vlog 10. Acara kita hari ini Delok Manten. Masih saudara ya teman. Sakit langgeng dulu bisa lami lami. Bekti dumateng ikang Rama labet enget bilih Rama wis sembodo ukir jiwa kelawan raga dadi dia lantarane tubuh Ibu labet enget pilih ikan ibu skenario papan yang yoga broto salah beting nawa condro dosohari sarto hangli tingwin alit dumuk di akhir diwoso bebasan cilik dan pinterake bebasan budu kapinterake kau wis tinggal hambo lumpruk pindo kapuk kaki ditolong hari ini mesum budi meminta nubrahani gusti ugi keparen panjuli kuntumurune wahyu sejati jadi roh teman dan kekali kami bengkong kone kang romo dalasan ibu kakyo mutio kang rinunci batan banjir loh sanah pasko sadruning sasono rineng sagartum lazi dan naku walain gafartum inna ada bila sadid al ayah hadrat al kiram para bapak alim ulama para bapak kiai dan kula hormati dumateng para bapak para ibu tamu undangan dan kula hormati panjenengan ibu yang digarbi sekeluarga dan kula hormati hadirin wal hadirat penderek kemandan sekalian saking ngeplak keranjang dan kula hormati pertama wonten ing siang menika semoga kita tansah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah dan Tuhan Maha Kuwaos
Gusti Allah yang sampun paling nikmat dan rahmat kepada kita sedoyo. Sehingga ing siang menika berkat sebagian nikmatipun Allah yang kami tetapi saged dadosaken sabab gayipun ing wekdal siang menika kita saged patempal bertatap muka silaturahmi ing menika majelis kanthi kawontenan sae sekaligus kanthi nikmatipun Allah. Nikmatipun Allah yang wekdal siang menika kita saged derek iki menika wontenipun mundur kemanten utawi sepengenan antawisipun kemanten kakung Mas Ridwan kalian Rinda manten putrinipun. Mugi-mugi kerawan kita sebuah acara yang kita wontenaken ing siang menika leres-leres dipertindani dening Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang manfaat maslahat fiddunya wa dunya wal akhirah. Amin. Kabeh kalipun selawat salam moga kunjung dumateng arsanipun Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur suwun dumateng pambagi acara ingkang sampun pekare wekdal dumateng kawula. Aminangkane atur sambutan saking warga Kepaten Putri saking Ngeblak inggih menika panjenenganipun Bapak Muhammad Juliono. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala Muhammad tabarakallahu wa sahabati Rasulillah wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa yakatu wa ma'ika. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wal ashab. Amin. Wa taqabbal minna bi jami'il hajjat. Wa taqabbal minna bi jami'il syiar. Robi ja'alni mungkin masalah ini dunia di Robbana taqubbal du'a Robbana hablana Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Thank you.